Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amit pasang kaliman tapik dinepihno ing ilo-ilo bumi. Sugeng dalu dumateng para sesepuh pinisepuh ingkang pantes ginabekten. Para bapak ibu lan sederek ingkang kula hormati. Kawula pinangka saking paguyuban Sanggar Seni Kreda Utama mijil saking dusun Tambak-Sari ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh lan ngaturaken sewu-sewu agung ing panuwun dumateng para bapak ibu lan para sederek sedaya ingkang sampun kersa ngrawuhi dawuh kula kanca sak rombongan. Mugi-mugi tindak panjenengan saking dalem dumugi ing menika papan kareken ibadah lan pikantuk ganjaran saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma saklajengipun mbok bilih anggenipun kula kanca badhe ambeksa kirang nuju prana estu kawula nyuwun pangapunten ingkang kathah cekap semanten atur kula pinangka kanca sak rombongan mbok bilih wonten lepat nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Krida Utama Tambak-Sari kawiwitan. Sallu ala Nabi Muhammad.
Budaya mugi paring
sabar bos ini kia capek lho dilanjut boten cok galuh kae solae prajurit kutha katon yang semake solawe ramane jejoget lancing rame-rame joget jaran ke bangsa marangan ganda suwa solawe Durga mendak ala sirna bubur abang nyimpang bubur putih nisih ora kaya tigae sang sumba manggala endah sang senopati saking Trito Tama sang senopati ana tepi lagi banakung kanthi abeksa-beksane ing payuban Senopati Hanoto Jaragan Selarung mancing ing payuban iki ono apa kakak ora
kasut dibulan. Bakal tak kerajang. Apa ini sing ngalang pangalang-alangku. Sing meh merasa maju. Adi ya. Lah, adi. Nah, adi. Saya laras e. Nggih, nggih. Hah? Alah ora to. Ngene kok. Lagi telu iki. Itu ada door prize lagi dari Wahyu Sentral Motor Ambarawa. Iki kan ngopo? Ngedungke, Mas. Sembarang arep mbok kon munggah kon joget, kon salto apa kon pira apa yo. Oh, nggih. Iki saking bose niki. Tapi naik dulu, naik dulu. Terus iki loro Ki aku. Ya aku ki yo kayak itu ae. Wes so ngene iki. Ayo maju ayo. Nun. Munggah tuh kaos. Tuh 50 ayo. Munggah. Ayo naik. Munggah. Ayo. Menyat. Naik yo. Berapa orang Mas Pian? Butuhnya berapa orang Mas Pian? 3 dulu. Ayo 3 orang menonton maju. Ayo, Mas. Monggo. Naik ke atas Monggo, panggung, naik. monggo. Monggo. Ayo 3 orang. Iki ya Monggo, kurang lagi, loro wae. monggo. Loro wae. Naik, naik, naik. Ya kuwi buri-buri. Sahabat. Ya wes. Akehmu iki. Wes cukup telu kuwi. Nah. Kene rada Boyo. rada nengah. Ayo. Nek juragane meh ngimbo nggih monggo niki. Rada nengah yo. Yo nengah sih. Nengah menghadap ke mana ki? Ini lali kegembel tekan nama. Oke, ini yang udah maju berapa orang, Mas? 3, Mbak. Madep ngalor. 3. Ya, ini dulu. Loh, iki maju neh. Kok nangis neh? Ora. Ki mau maju, kok nyanyi moh, kok joget moh ngono. Tak medun wae aku ngono iki. Nangis, mau nangis kuwi. Lah wong potongane wis kaya tentara. Piye? Anake Sugeng kuwi mau. Aku sing kok joget. Aku sing kok joget 50, 250 gorene. Oh iki wong telu sik kok joget. Piye sampe Bareng. Mbak Arek ya apa iki? Sik mbake mau muni piye meh joget pira? 250. 300 menek tratake yo. Aja ngono to, Mas. Aja ngono. Ki kok nek sing ning omah padu karo bojone mak kapiran. Ya dilanjut. Oke. Adik wis gelem maju. Arep do nyanyi po joget? Joget, oke. ya. Tabuhano, Mas. Barisane digenake sik. Oh, barisane sik. Baris sik genah. Ayo kene. Ayo. Kene nang. Madepe rono. Adepe rono. Ayo. Sing cilik ngarep dhewe. Kene, kowe manggolone nang. Nah, kene. Arep iki ketok kalau mlebu YouTube. Tenang. Ah, ngono. Maju meneh Mas Pian. Maju meneh. Ayo ra sini-sini. Enak. Ayo maju meneh. Ayo maju neh. Pi lho. Lho. Maju pol kono ae lho. Ayo Mas burine. Ayo sing Ayo. Oh, kono maju kene nang. Kene Ayo nang. terus Kene, maju kene. lagi. Ayo terus. Oke. Ya, terus ayo. Ayo. Oh, wis. Oh. Aja kemajon. Loh, Loh, aja rene. Loh, balik meneh. kene. Oh, alah, bocah kiri. Kene. Maju meneh. Ayo. Kene, wis. Aja mbok goceki ora ana ilang. Wis. Goceki ae. Geser sini. Wis. Ya taboyo apa ki joget Ayo. ya. Loh, masih kene. waro Masih kene juga jejere. Oke. Heeh. Ayo tabuhano, Mas. Ayo. Ayo. Joget ya. Aja nangis. Aja mbok goceki. Kono. Ya siap, Masnya burine Mas. Ya sik cilik adik-adike maju. Maju nah. Dut. Ayo. Dut kaos merah maju. Ya. Oh, sininya Lah. pleng. Yuk. Ya Allah. Disiapke sik madem arep. Siap, Bro. Sap. Ah sing apik to ya nek disiapke baleni. Nek sapa sing api? Idol kae apa? Yo.
Sik, tekoni jenenge sik siji ya. Adik namanya siapa? Siapa? Oh, iki sih mau anaknya Pak Agus mau toh? Oh, anaknya Pak Agus mau. Anaknya Pak Agus mau. Kamu nonton? Iki bocah iki wae. Ono cewek gorong ngono bocah iki. Ayo yang merah gendut itu. Ini yang belakang namanya siapa? GPI. Kanesa. Bapaknya siapa? Puji. Budi. Oh, Pak Bud. Anakmu loh, Pak. Bud, anakmu lebut. Oh. Saiki masih sama Mas jenenge, Mas? Raden. Raden sapa? Raden Sukoco nata Botolimo tanpa busana. Wah, jenenge. Wis di bojo? Dereng. Oh, seko. Demen. Apa ta? Kok kanane? Oke, ini Oke. biar orang kawangan Mas Pian dikon rono kabeh sik. Ayo Semuanya maju kabeh, suruh maju sana kabeh. semua. Kene nang, kene nang. Rene maju rene. Aja kemajon. Aku mau seneni kok. Rene. Kene. Dik Adik kono madhep rono. Nah, dikasih hadiah satu-satu, masuke joget nyureng ya. Aja, Yo. ngene-ngene. Sore nek ora itu balekke selawe. Oh, no. Wis supet. Yo. Kok kan oke bar supet iki kok. Yo. Dadi engko nek wis supet iki rasa bucek ngene wae. Ora arane mabur anu sayang. Ayo. Mundure joget soreng kudune perjulitan yo. Jogena iki. Ayo, kok sik aja medhu sik kok kesusu wae. Madhepe rono baris meneh yang Adep rono, ayo. Saiki manggolane sing gedhe. Yo. Yes. Ayo. Ayo nang ngetutke Mas e. Ayo Mas yo. Toke Mas ya. Ayo. Saket ki, ayo menang lho. Oke. Ora lho. Ayo dua orang Ayo. lagi naik. Maju. Bayaranmu ki kakean. Wis Ayo, aku naik. rasa. Ayo. Oke. Ayo maju tapi. Bintang kecil Di langit yang biru hiasan masa. Aku ingin terbang dan berlari jauh tinggi Oke. Oke. Iki Kali ini apa Mas surprise? manut. Ah, Apa Mas Babar? nganu aja disuruh nyanyi. Oh nyanyi. Yo. Nyanyi lho. Ah, Sembarang. nyanyi. Apa nyanyi? Garuda Nyanyi. Pancasila, Garuda Pancasila sesatu. Kutut manggung. Sama Mas Kase ya. Sopo kira? Sapa sih? Ayo, madhepe rono, ayo. Iki Madhepe rono. iki rencanane lagune beda lho. Heeh. Kok nek lagune padha sing siji nyontek lah. Yo. Ayo, cekeli mike. Kecek isi ya. Jenenge sapa nang? Aska. Hah? Aska. Bapaknya sapa? Pokok men. Pokok men nih? Ya aku ngerti kuwi. Aku ngerti kuwi anake sapa kuwi? Anaknya sapa iki? Anake Percung. Oh. Yo, nyanyi yo, Garuda Pancasila. Madhep rono. Kene nang. Ditabohi, Co. Ayo Garuda Pancasila Piye? ditabohi. Oh, joget gandrung ke. Heeh. Iya. Kon joget gandrung ke, Mas. Yo sembarang yo. Ya, wis Selak sak munine ayo, Mas.
joget saiki, joget dhewe. Ayo. Yo, ayo joget sik. Gandrung gandrung marang putri saka lati Prabu Kono sewa dono raja muda saking bantarane langsa Ayo, ayo, dadi yo. Dadi ayo. akan nangria Serene pondokan marang ikan. macan mangga mangga Ayo dadi, buluk, buluk. golek pangan saamplokane direwangi polahe kaya ngono ya nang yo. Beri tepuk tangannya spesial ya. Makasih ya. Monggo yuk dilanjut lagi yuk. Siji mati kabeh. Yo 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 yo. Ya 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 ya. Sigra keco.
Beri aplaus yang meriah sekali lagi buat Sanggar Sanggar